Nggih, Bapak Ibu, menika jinambiang kerantu rawuhipun mrisang pinanganten saringgit anggenipun kekanten asta tumuju wonten prajanipun Ibu Tasminah utawi napaki badhe sungkem dhateng ngarsanipun Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu kawula Jackson kula lajengaken. Ki siap mencolot sinomane. Awega budhaling prawadya badhe beri. Ayo, Nduk. Sinomane wis siap nyawer mari ngono. Ayo. Niki kok jaranan apa ora? Aku ngenane jaran Dik Gumuk Maja ya. Ayo, Dok. Prawadya badhe beri datang sasauran curah di Gumuk Maja tapi wingenane. Awas nang guwa. Woi. Ya. Ye. Saweka budhaling prawadya badhe beri dateng sasauran ora lah wong aku sewekan kok iki. Ya ora apa-apa. Awat. Oi. Oh, aka. Ayo. Oh, ya. Lololol. Ya sampean kuwi sing suwalan kok mencolot to. Loh. Matek. Ketan. Ya wis, ndek kono Pak. Iya, kono Pak kene mi kene. Ya.